Mas Bagong. Bagong dongake nganggo basa Arab. Oh alah agar pomonge mbok paido to Joko. Lah ngapa? Awake dhewe murak-marik ra gablek bojo kok ndongake. Wong donga ki aja mbok tonton sapa sing donga, rungokno sing didongake. Lah Lho, iya. aku mau ndonga barokallahu laka wau artine lak muga-muga Gusti Allah berkahi temanten sakloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sakloron nyawiji ana ing kebecikan. Amin. Kowe ndonga nganggo basa Arab. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Celuk. Kanggo manten lho, Kang. Iki dongane wong mapan bobok lho. Lah mantene ora bubuk metenge kapan? Waduh. Apik iki ya. Oh, metenge iki nganggo bobok sik to. Lah saya par turut dalan. Ah ya sing dienteni ya kuwi kok Kowe ya. yo melu ndongakno ngono. Cek. Suncak ya. Lah kula ndonga kiambak ora kabul nek dongake manten. Lho, lah kok Ora ndonga kabul piye? piye? Lah aku seprono sepene njaluk modot ora kabul kok. Ndongake manten iki lho. Kuwi apa dhisik pakmu ki kurang bahan ngono to, Le? Yo gak ngerti to, Mas. Kok kurang bahan gawe iki ceritane Lik Senen. Heeh. Kuwi genah Lik Senen kan ya akrab karo aku. Senen sapa? Senen ki Pak Uncek. Oh, Pak. Nah, kuwi tau cerita. Heeh. Aku gawe uncek ki jane ra sengaja kok Le. Lah piye to Dik? Sirku tak nggo tombo kesel kok ngono to. Dadi iki lho. Dongakne. Nggih, selamat Mas Setyo. Mugi anggenipun bebrayan tasapi kantuk kamulyan. Amin. Jodoh ingkang sejati. Amin. Nggih, kula mung meling jenengan kalih Mbak Siska kedah kersa nampa kekurangan siji lan sijine. Nah, Nah, insyaallah yen gelem nampa kekurangane uripe ayem tentrem. Berarti mengakui kelebihan pasangan dan menutupi kekurangan Ya, pasangan. contoh bojone Uncak. Gelem nampa kekurangane. Kaya aku karo bojoku to, Mas. Iya, iya, iya. Bojoku gelem nampa aku kekurangane apa enenge. Heeh, iya bener. berarti Pancen kudu ngono. Meling kanggo Dik Setya, wong omah-omah ki kudu duwe sangu. Sangune wong omah. Sangune wong omah-omah ki simpel cukup 1 juta. Apa kuwi, Truk? 1 juta kuwi setia, jujur dan takwa. Apa sebabnya karo bojo kudu setia? Wong ki nek setia karo bojo lho, ning ati ki sine sing bagus mung bojoku tok, sing ayu mung bojoku tok, ora ndi pikirane leweng. Sing angka loro jujur. Wong ki nek jujur karo bojo bakal ayem tentrem. Ya ta? Ya. Kula ki kowe iki iso kandhani ora iso nglakoni. Lu ngomong jujur lah wingi nyelempit kene nggon pecis e. Gara-gara kuwi aku malah padu mbek bojo. Ngeten Kok iso? Pripun niku? bar dereke panjenengan nika. Nggih. Kan panjenengan paringi 1.500.000. Nggih nika teng Aja Gedang nika. Nggih, Nggih. sing 1 juta kula keke bojo kula. Nggih. Sing 500 kula simpen rekake dit lanang. Oh iya. Lah kula nek nyimpen delak kula cepeke nggen petisir kaya bapak-bapak ngoten niku. Slempitke mriki. Nggih, lah kocap Pak Yoyo. Nggih. Pas maghrib salat jamaah, kula imam bojo kula makmum pecis kula nggo. Apik. Lah pas rukuk ngeten iki dit 500 jeblok. Lah kula batin nek jupuk dit salatku batal. Iya no. Nek ra tak jupuk ya selake dhisaan bojoku. Bojo kula ki ya biajiret. Lah kok sujud niku mbrangkang maju. Jika dit 500 niku, akhirnya padu royokan duit. Anak kula ngeten, bapak ngalah diteben go ibu ngono. Ya le pake ngalah kula ngoten to. Terus akhirnya ngeten gandeng bar padu salate pun batal to. Nggih. Kula ngeten, ayo salate baleni neh kula ngoten. Salate baleni. Ning atine sik merongkol mesti bojo. Sing merangka wong jenenge bar padu niku maca Al-Fatihah nggih kalih ngoso. Ora kena. Allahu Akbar. Aku nggo ijek anyel kok, Gong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ijek anyel. Lah bareng aku walab dolin. Bojo kula ngene iki. Ora arep amin. Salat kok padu. Lah kula intine kan ngene jenenge wong karo Nggih. bojo ki kudu jujur. Bener. Wong salat ki ngadep Gusti Allah kudu semeleh atine. Ya. Sing keri dhewe takwa. Takwa. Wong rumah tangga ki yen dilandasi rasa takwa, takwa marang Gusti Allah, nindakake apa sing dadi dawuhe, nyingkiri apa sing dadi larangane, bakal ayem tentrem. Iya, iya, iya. Inna akramakum idzaloi atqakum. Artine Sak temene wong sing mulya ana ngarsane Gusti Allah ki wong-wong sing padha takwa. Ngene iki lho. Rungokno to. Waduh. Mau pasen Setyo. ya sare Mas Setyo bengi iki khusus sliramu aku ora ngewehi pitutur apa-apa. Lah ngapa? Aku dhewe ya bar pegatan. Loh, dengan pengalaman masa lalu kan jenengan bisa bisa mengambil nuturi. hikmah. Nggih. Ning ngene lho, Gong, wong atase wong kondang dagelan kondang bayare larang lho. Kok ya iso pegatan ki terus kowe nek pengen piye? Tuku no. Mboten pareng ngoten Wong niku. edan. Boten pareng. Nek tuku ning endi?
Langon. Apa enek saya ngendi-ngendi wis tutup kabeh ngono kuwi. Tutup napa wong delikan kok, Mas. Piro ning Boten namung gegojekan. Nggih. Niki mesake niki lare kalih niki. Lek Mas Setia aku ora mesake Mbak Siska niki lho. Mendhi wis mbaten aku seperti patung di sini ngono. Monggo saged lumengser Mbak. Selamat sukses nggih berdua nggih. Matur nuwun nggih Mbak. Bahagia selalu Mas Tio. Ya matur sembah nuwun wis pahargyan ibate kaya ngene leres ngendikane Bu Gesi, pokoknya saling menjaga Mas Setyo, Mbak Siska. Wah. Jan elok. Hiburane ya pake dhewe sing asta. Pak Yoyo komplit saka Madangkara. Wah, ya kurang siji Mas iki. Apa? Mbok yo nyewa kipas kok ning kene ngono to. Nggo apa? Panas lho Mas gembro. Wong ki lek metu keringete, kuwi malah kalorine terbakar malah sehat. Nah, rungokke kae. Lah nek Bagong niku nek keringetan terus raine suwe blonyok, Pak. Lebur ngono to. Nggih. Ora dadi Bagong, Lah apa? dadi Upin-Ipin. Nggih. Alhamdulillah menika para tamu, para pepunden ingkang nyengkuyung paring pangestu menika kathah sanget Mas Petro. Nggih. Kanca-kanca seniman. Nggih. Wah, Cindilaras sing mlumpuk iki ora payu to, Cah. Nggih. Ugi salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman ing wewengkon Sragen mriki. Sragen saestu komplit menika. Nggih, jan luar biasa. Ya apike seniman nu ngeten iki ketika ada salah satu teman yang punya hajat sebagai teman kita harus nyengkuyung piye carane iso ngaturake sak becik-becike ya Mas ya. Nggih, senajan to nggih namung kaya kula iki mung melune mung donga karo nyengkuyung bau ngene. Kowe iki omong kok meneng ae lingak-lingut tok wis ra ketok kok mburi. Ora omong Ning dhuwur ning dhuwur. Dhuwur-dhuwur. Ben ketok. Ben ketok. Teh kaya njunjung tremos. truk Gak. ning saru sinden lagi dahar Oh, lagi ngisor sik. Nek ning ngisor ra ketok lho Mas Bagong. Ora ketok ya, Misake dhuwur. disoting e, sing mirsani lak ya. Di syuting tadi ya ben ketok. Apa gen ketok nang nggon debok kono ya, kok nang nggon debok kono. Ora. Lah ngopo? Ya pekewo. Apa ke wong apa? Wong Padalang ki lho ibarate ki Gusti Allah e kaya Wayang, heeh. Gusti Allah wayang awake dhewe wayang menungsane umate. Mosok enek umat Lah nek wis tenanangan. nek wis dikersake ya ora apa-apa wong wis dikersake kok. Gah. Rene Skersake piye? Innalillahi. Rene acak nang nduk debok ra apa-apa lek pengen tak suntik. Mboten anu pekewo kula Mas. Wis entuk pelilahi lho. Palilah kok beli. Oh iya. Mboten kula enten mriki mawon. Ora lewat kene nek dalan. Kula ajrih mengken kualat. Aja kok beda-bedane karo Mas Kangko gelem ora gelem apa. Wong tak slentik latu-latumu lho. Kayu iki aman. Mboten kok ngaten. Kene lho, aja peh ngene kanca terus kok dagang ngono ora oleh. Mboten kok ngaten. Yen Apa? mriko kan pun bebas. Hah? Jenengane ketok miyayi ngono lho. Yen mriko kan ketok gali. Halah kowe omong Apa peh iki gak sing ngejab Mas Yoyo? Ayo. Ora kok ngono Mas. Iki kan Pak Yoyo ki Pak dosen. Ya, Terus padha aku wae. pecicilan nang kene. lah nang kene wis enek sene kari duse. Ayo ta. Ora apa-apa. Pak Yoyo we ra apa-apa. Ayo. Munggah. Angkatan Mas Bagong nanti kene. Ayo. Aku ki menungso kudu to. Kene lho ora ayo. Ki riyen to. Ajeng. Ndi aku serku nyekel pupumu ngono lho sik kok. Bae peh jan sak ceplukan. Asline penasaran. Arek kok gak kesrowo. Semene. Ora jempole. Ora kene lho. Kok tak munggah Mbak mawon. Iso to? Saged. Ayo, hati-hati lho, hati-hati. Tak tulungi ngono lho, bener hati-hati kok ya malah ora. Nah ya, nang. Ayo. Terus aja ditulungi. Heh? Terus aja ditulungi. Lah iya tak tulungi ya. Alah, ya. Alah. Amit sewu le. Amit sewu le padahal. Wayange kudu manut karo dalang lho ya. Nggih, Lek leres. gelem munggah ning debok ngene iki manut karo dalang. Dadi kowe kudu nang kene nganti subuh ya. Ngene. Lah yang dereng metu peranen mosok enten mriki terus. Lho, ora apa-apa, awakmu dadi pilar caya ketoprak kae. Ngono kuwi. Oh, ngaten. Dadi kula sing nunggu gunungan ngenten iki. Nggih, saiki disapa para penonton. Ayo, ndang. Sugeng dalu, Sik Bapak. dikei background no ben apik. Nah. Wes. Ayo, Jar, lampune sing abang, Jar. Ayo sing abang. Ayo, lampune, Jar. Nah, wes.
Matur nuwun Pak Dalang matur nuwun. Ora. Jenengan pun maringi kula peran dadi memedi matur nuwun nggih. Men wayangan dadi memedi nggih. Nggih. Mas cilikno to Mas panas sih lho Mas. Kleru posisine iki ora enek follow-ne ning kene. Kene. Ya timbang tak bianting manut to. Nggih, manut. Ayo. Astagfirullah. Mas cilikno Mas. Ayo. Nah, iki pas iki, mbagekne karo penonton. None ning. Yo. Yo. Kenggalu para pamirsa sugeng lelenggahan kanthi merdika. Ngapa mripatmu? Panas lho Mas. Ayo. Rasane. Iki turbone sing kena ora ta turbone? Ayo. Deng. Empu tong bajil. Apik mbake kira apa? Ya. Nggih sugeng dalu sedaya kemawon para tamu, para lenggah. Sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Kok lagi iki lho, Pak. Wayang golek wis metu Iki libukan. lakon apa to ya? Kok terus kaya ngene iki lho. Nggih. Wis ora Pokoknya masalah ngono. Pak Yoyo urung dawuh medun ora entuk medun. Ora entuk medun. Lah nek ditutupi kaya ngene lho, Mas. Malah aman ora kepanasan kok. Aman kepiye aku malah dikira entut. Lantut. Lah nek swara renek ujut iki. Eneng suarane, enek wujute sampean ya. Wis kono jagongan karo Pak Yoyo. Ayo. Cah bagus. Sampun kelas pinter. Paut, Pak. Paut. Nggih, Pak. Apakah kepanjangan paut? Paut kuwi papa udoh. Oh, salah. nggak Apa, boleh. Pak? Paut itu apa? Apa Mas Petro paut? Pendidikan anak usia dini. Nah, usia Oh, dini. niku to. Kula Nggih. pinten papa udoh. Udah tak sampluk latu-latuku ora. Sekarang umur berapa, Nak? 4 tahun. 4 tahun. Iya. Besok kalau besar pengen jadi apa? Maling, Pak. Mantri. Nggih, Pak, mantri, Pak. Jadi apa? Mantri. Mantri apa? Mantri suntik, Pak. Loh, nyontek sapa? Bu Keksi. Tak keprondasmu kuwi bojoku. Napa Saka nggih? sontek karepmu piye? Ora kena ngono kuwi. Aku arang-arang nyontek kok. Arek kok suntik dhewe ora. Lah suntike bapak pun lemah kok. Ya ora kok tak go ngene mak era to. Nggih. Elok. Keteran mama diteran boten. Adan. Boten kula mboten nyuntik garwane jenengan. Ayo. Nyuntik bojo kula repot kok. Repot yo titip ora. Titip ra didit kok. Nyilih kancane. Titip aku nek repot. Emah, kowe ra titipe ngethek ae kok. Lah aku piye sing ra duwe? Lah apa meneh kuwi garangan. Kowe ngerti ta lek ngene biasane wayang golek tau mirsani. Leres nggih. Wayang golek saka Wayang Sunda. golek. Nggih. Ya bentuke Saking kaya Jawa Barat. kaya jenengan ngene iki. Nggih. Lek wayang kulit ngene lak ngene iki tak cekel ngene iki lho. Cekel niki. Lek wayang golek kan tak rogoh kon jero. Dadi Nggih. kabeh mau lah ya. Iki lho nyekel gapite ning kene iki lho. Oh, ngaten to. Ayo. Ngopo, Cek? Engkra ya. Ape, Cek? Nggih, Luar Pak. biasa nggih. Pripun, Pak? Kowe kaya jagoan ning angkringan lho iki. Ora. Iki jam pira kok Pak Yoyo mbok kon wudu iki? Sing ngakon mutu ya sapa aku? Lah, kok- Aku ora ngakon mutu. Wudu lagi teko kok apa nggen bathuk wis mampet tok dhewe santai. Ayo. Wong wis ora nek banyune. Nah, iya. Pak, Hah? kula mriki beto gandengan lho, Pak. Gandengan? Nggih. Sapa? Yang kula, Pak. Pacar kula, Pak. Sapa? Nika lho sing klambi abang nika lho. Oh, padha silike. Nah. Lek ono paranono-rono. Nggih, dan selang nembang. ngantuk mengke. Iya, Dik, mesake. Ya, ya. Nggih, selang ngantuk benjang sekolah. Heeh, iya. Kancamu sekolah to, Le? Kanca? Kanca Kang. Ya parane ya dikanti. Heeh. Wah, Ya. apik lho iki. Ya.
Kowe iki piye to cekel ngono ki lho piye lho Cak? Lah mau campur gunungan Katut to. Ayo. Apa? Mesake. Ngono ora gelem njaluk tulung aku lho. Mesake. Ayo. Iki lho. betul yang itu. Beb. Ya. Kanca sekolah. Kanca sekolah. Takoni no. Namanya siapa? Namanya siapa? Legit. Oh, Legit. Rumahnya mana, Nek? Sanggran ngerombo tangen. Sanggran ngerombo tangan. Nah. Iya, iya. Jenenge Legit. Legit. Oh, Sudah Legit. kenal ini? Belum. Oh, kok belum toh? Jare kancamu kok ro kenal Lagi iki. paut aku wis SD kok. Loh. Eh, Kanca dolanan iki kan rapati apal jenenge. iki paut kowe SD. SD. Alah alah alah. Dek Legit kelas berapa? 3. Kelas 3. Kelas tiga. Kowe paut kok jangan koncone iki lho. Ora. Kowe ngaku-ngaku kanca. Aku ngomong ora kenal wong. Kanca dolan ngoten lho. Jare kamu koncone iki lho. Eh Mas kaya ngono kuwi. Tangan SD kelas 3 kok. tanganmu do gede-gede kok. Alone lho biatre ra ukur. Dene ngomong koncone. Kanca dolan. Iki najan paut, Dik. Iki wis tuwek ya. Kok tuwek piye to? Paut. Paut kok tuwek lho. Jagongan Iki karo mripatmu ombot ora roh ngono to. Kuwi lho, takoni Legit. Jagoan. Ya, kita kan lama nggak kejumpa. Ya, salim dulu. Salim. Salim, Aku salim. sing wedi ya. Aku ra nyatek. Gak apa-apa ada Pak D di sini kok. Loh, Nah, kok malah sing cium tangan kowe? aku kan paut kene SD. Ya bener. Anak paut ya cium tangan anak SD. Apik kuwi tata kramane dinggoni. Nggone. Dik Ya, takoni. Legit. Pengen nembang apa? Mau nyanyi apa, Dik? Mau nyanyi apa? Sik tak mikir sih ya. Oh, Bahaya. Sik tak mikir sik ya. apa? Iki mboke ndah menyele ya cah iki. Apa ya? Capek guna. Oh, Caping gunung. Oke, ya ya ya. Mawi bawa mboten? Nggih. Nggih. Larasnya mau pelok atau slidru? Apa ya? Bahaya. Slidru, slidru. Slendro. Madhep Rendro. rono, madhep Madhep rono. sana, madhep sana. Nah, kamera ndang. Nah, ngono ta. Jengleng mboten? Nggih. Sing jengleng Nggih. anu nggih, diuncek nggih. Sing jengleng Diuncek ya. Niki napa niki tugu Lara karene. loro Loro karone. karone. Nah. Pinter Ingin cah. delok sing Karone. cilik kaya apa, sing gembrat kaya apa. Ayo. Apik. Papok. Eh. Papokmu kapan? Brot gembrot ora. Piye, Bro? Kondang bawa kondang medun e. Apa? Ngarani wong gemblok. Lah iya. Apik tenan. Iki coba, Nduk, Caping Gunung iki sisan dikersakake kalian keluarga besar dari Jakarta. Ya, Caping Gunung. Ya. Ya. Sing jengleng ngurut, aku, Bagong terus uncek keri dhewe. Ah, Ya. Petruk Bagong terus Sing pertama Nah. sapa? Pak D, Pak D, Pak D. Pak Mbah, D. Mbah Petruk. Pak D Petruk. Ya. Petruk. Kuwi- Aja ngajari ngono. Petruk. Pak D. Pak D. Kok Kuwi ditiru? apa? Ini Ah, namanya oh. Upin Ipin. Oh iya. Ini ta? Heeh. Ini ndas. Ya. Mustaka. Iki ngajari Ini tenanan namanya dikira. irah-irahan. Yang modet itu antena. Saben bengi Elak. nyawang. Ya. Bener bener bener. Ya, Truk. Kono. Yes. Gimana Dek Legit? Gimana? Kerasa enggak Pak D Petruk? Ya sidik. Yes. Lah, ya sedikit. Ya sedikit. Aku ini Genti Kak anu Pakde Bagong. pade gembrot. Oke Pakde Gembrot. Tapi kingko roboh gak sih? Lah, Aduh. iki Lek wewe kemenyek. mudeng. Piye? Iki sing Betul nggak mikir. sih? Gimana? Awake gembran ngasihan klambine gak muat kita. Seneng ana Pade Petruk kuwi lho. Apa eneng gaweke seragam kancane kok ukurane dinutke awake kono. Ah, kayak ketake cilikane Birgita yo ngene iki. Jek apik niki Pak, wong niki mboten meler kok. Oh, melah. Nana, yo. Yen
Lho samar. Samar yen panggunge amblek. Ora. Dadi jerit. Oh! Ora. Wis kowe nyawang Pak D iki karo Pak D Petruk. Kebu karo sapi ngono ya. Kowe karo diuncek letonge. Malah kuwi kena nggih rabuk ya. Ayo uncek genti. Lho iki genti ya. Kosek kuwi lho. Kire oleh Ambu tonge kulo gak letong, Lho, ambu kulo wangi kok. Iya. Ambune wangi kok ya. Kudu letong kok ya. Telek kok. Piye to iki ya padha ae kok. Oh padha ta? Aku gak ero. Karo kok teko Saiki kene. gilirane diuncek sing jenggleng. Kembang ya. Mikir. Ayo tuwek-tuwek mikir. Wujuh. Gak. Jengglengmu kon dhuwur, jengglengmu kon dhuwur. Kene. Lah wong madhepe rono lho. Iya ning kok kono jengglengmu. Lah, Repot tuh. Kembang wae weton guna Iya. Ora kaget nduk karo jenglingane uncek. Nggih mboten kaget kabeh, Pak. Kaget kabeh. Nggih. Iya. Kaget kabeh, Awakmu Pak. iso. Iya kan harus slay. Hah? Slay. Sini ya kamu. Ayo. Sele. Udah salim Pak Yoyo belum? Kakak. Dereng. Oh salim Pak Yoyo dulu, salim dulu. Awas. Ini berbisa loh. Berbisa loh. Awas loh. Gak mungkin, Pak. Dah. Ndah. Wah, iya ayune. Pak anu to seniman ki, Bapak. Bapak asmane Boten Bapak dekor. Hah? Pengusaha di. Dekor. saya dekor. Oh, Pak dekor. Ibu Ibu presiden. Rias Manten. Oh, Ibu Rias Manten. Ibumu namanya siapa? Ibu Suci. Wah, lah kowe iki anake Suci toh. Oh, Mbak Anak Suci Vita Dewi. Suci. Suci. Suci mbokmu kan rada kocelok lho, Nok. Suci. Mbokmu kan rada kocelok. Gak boleh ngece wong tuwek. Oh, Lah, kuwi. wis ditambahke. Wis Hah? ditambah, mbokmu wis ditambahke koceloke. Oh ya Wis. wis. Nek bapakmu Pak Agus aku kenal. Wonge Kok kira mbokku po SGM ngono. SGM ki apa, Nok? Sing tinggi lah miring. Sini dia miring. Suci Ora pareng karo Bu. Ora pareng ya. Ora pareng kok karo ibu kok Suci gila miring. Lah kan aku kan ngomong neng iki. Ora, Iki iya. iki gak SGM tapi Wilaras. Oh, wis waras. Waras. Wis waras. Mbok ora gila kok ngomongke gila ndak boleh ya. Heeh. Syukur Lah iki lho sing pertama kok. Tenan ana ora cetha wong tuwa kok. Kajane apa mbok iki ngopo? Edan. Mandak. Nek kan ra gila. Ayo. Ibuku kan waras toh. Iya. Bocita serwi Hoi. Dia juga punya kelebihan loh Mas Yoyo. Nggih. Bisa melipat-lipat tubuhnya. Iya toh? Nggih. Ah. Ayo, Mak, tunjukkan. Pegel. Tunjukkan enggak? Pegel. Ayo buka. Ngopo kok bacot ngene iki kok apa? Melipat. Pegel lho lah nek pegel aku tanganku nek pegel ngene iki. Oh, alah nari iki mau bacot pegel ngene. Ayo coba awake dilipat. Terus. Sik balane sik piye? Lho, ora sakit kuwi. Oh enggak. Ayo yang lain mana? Yang lain. Kaki, tangan.
Aja dibuka. Ora wis nganggo katok kok. Oh. Ya, Santai gimana? wae wis kabeh kok. Wah, luar biasa bisa iki. Tepuk tangan kanca-kanca. Iso kaya ngono to, Nduk. Ada lagi. Apa? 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 Wah, enek suarane. Suarane. Lho kok Pak Tus. Kok beda karo ngene bojomu ya? Iki muni maktuk kono ya. Bojoku piye? Bunmu. Wah. Luar biasa, Nduk. Elak-elak. Yang ngajarin nembang siapa, Nok? Pak D Bagong Kendang. Oh, Pak Bagong Oh, Kendang. nggih. Bapaknya Mas Pandu itu. Nggih. Iya. Dilanjut. Dan Sapi teng